Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman kelas 1 SDT Permata Mulia. Pak saya doakan semoga hari ini dalam lindungan Allah SWT dan dalam keadaan sehat walafiat. Pripun kabare kanca-kanca SDT Permata Mulia kelas tunggal. Pak saya doakan mugi-mugi kanca sedaya tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan pangayoman maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi tansah semangat belajar ning SDT Permata Mulia. Salajengipun nggih menika ulangan kalih, nggih menika ajar nembang. Nah, purwakane wong Jawa iku pancen pinter nembang, gawe tembang. Ana tembang macapat lan uga ana tembang dolanan. Nah, apa kowe ngerti sing diarani tembang dolanan? Apa wae tuladane tembang dolanan? Gatekno piwulangan bab iki kanggo nyinau babakan tembang dolanan. Nah, pindah ke menika tembang dolanan. Tembang dolanan yaiku tembang gagrag anyar. Nah, sing ora nganggo paugeran gatra. Guru wilangan apa dene guru lagu. Tembang dolanan bisa diiringi nganggo gamelan. Nah, tembang dolanan kuwi watake bungah nyenengake. Nah, tembang dolanan migunakake tembang kang gampang lan bisa dirungokake dening bocah-bocah. Tembang dolanan menehi piwulang. Nggih menika wulangan sato kewan. Nggih, sato kewan utawa tetanduran, lingkungan alam lan sapanunggalane. Nalika padang bulan, Ani lan kanca kancane padha dolanan. Nah, kabeh padha dolanan ing latare Ani. Sadurunge miwiti dolanan, Ani sak kanca nembangake tembang padang bulan kanggo ngajak kanca liyane. Nah, kaya mengkene tembang kuwi ya. Tunggal, kalih, 3. Tembang niki wau nggadahi pitutur supaya napa kanca-kanca utawa manungsa diwenehi rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa kanthi cara aja turu sore. Nah, supaya bisa nindakake ibadah. Nah, sakwise kanca mau nembangake tembang dolanan nggih menika padang bulan nggih, kanca-kanca isih padha mlumpuk. Ani sak kanca banjur dolanan nggih menika sluku-sluku bathok. Kabeh padha lungguh apa jeneng iki? Selonjoran. Kakine ditekuk mengarep selonjoran.
tangane nggih tangan tengene nyekel dengkul, tangan tengen nyekel dengkul lan uga tangan kiwa. Banjur maju mundurke nganti tekan driji. Kanca-kanca kabeh apa iso nembangke sluku-sluku bathok? Nah, nek bisa ayo nembang kalih Pak Sahid nggih sluku bathok. Siap? Setunggal, kalih, 3. Sluku bathok bathoke ela-elo si Rama menyang Solo leh oleh payung moto mak jedit lolobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duwe sluku bathok bathoke ela-elo si Rama menyang Solo leh oleh payung moto mak jedit lolobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit. Nah, tembang dolanan sing kudu dinyanyekake nang omah kalih bapak ibune utawa kalih kanca-kancane nggih menika wonten ingkang setunggal jamuran. Mbon ngertos? Nomor kalih jaranan. Jaranan niku. Nomor 3 cublek suwang nggih. Cublek suwang. Suwange teng kelender lan niku. Nggih. Kertas. Nah, cobi dinyanyekake sareng-sareng. Nah, wonten bab sing kudu dilakoni kanca-kanca teng griya. Nggih menika ngerteni babagan arane wit, arane godhong, arane isi lan arane kembang. Lah diwaca teng griya nek saged diapalno mangke saged dinggo ngisi pelajaran utawa nggih ngisi piwulangan sing wonten teng buku. Nah, cekap semanten pelajaran basa Jawa dinten menika Pak Sahid dongaaken mugi-mugi kanca-kanca sedaya tansah pinaringan sehat walafiat, nggih, tansah pinaringan kesehatan, semangat belajar, nggih, lan mugi-mugi selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, cekap semanten saking Pak Sahid. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.